Narakasura pancen nyata sliramu dudu sipate jalma kang utama kaya-kaya isa mulya jati wingi unan yo yen pancen kaya mengkono ndak anti ana ngarepanmu Rama Narakasura Wow, to sampun kaliyan yosake. Tasih nemplek wonten ing Pertiwi. Den pangku kaliyan Dewi Pertiwi. Rama Narakasura. Oleh tepung daging mundul rah mampah. Otot ingkang pedhot sambung. Sambunge otot keselir sami rama komong-komong janggerat lilir Antarja Siaga Tama den sembur londot pantengena Rama Narakasura Sujana semuning driya wanan gayo kalumitan Dewa jagat Sang Hyang Binatara Dewaya Bathara iki kaya-kaya mungsuh lawan Kakang Bima kaya-kaya tak rasa-rasa rebut balung sing tanpa isi tanpa guna anggonku mrejaya kelan Kakang Bima ndak sembur londot mati urip maneh ndak sembur londot mati urip maneh ya Kakang yen pancen kono aku tak sumingkir saka ngarepanmu lah dene menawa siramu nglilir tak anti ana ing tepis swiringe dempok pretapan Cakrawa tak sembur maneh keparatku
jonggo apontir montir waja ramal jajumpon den tinggal lawan Antaja Bama Narakasura letak wonten ing bumi. Lah dene gletake Bama Narakasura tasih wonten pangkone Ni Dewi Pertiwi. Sanalika gonjang-ganjing ana ing kayangan Nirawindu. Sinten wonten ing lebeting kayangan Nirawindu? Kanjeng Eyang Nagaraja. Kodake kayangan ngantos ngedalaken gara-gara kagiri-giri peteng dedek lelemengan peteng dedek jejopot itu ngantos ngedalaken gara-gara peteng dedek udan watu petung dina petung bengi gak laut. Entek udan watu, udan gragal, petung dina, petung bengi gak laut. Entek udan gragal, udan semen, petung dina, petung bengi gak laut. Entek udan semen, udan wedi. Kena kanggo ngecor. Akeh bangunan ana ing Recapada ngontakaken Kanjeng Eyang Sanghyang Nagaraja Mentala sewu lintar kancik ana ngarsane ingkang putra wayah.
kurang ajar. Putra wayahipun Eyang Bama Narakasura. Duh Kanjeng Eyang ingkang putra wayah pun Bama Narakasura Eyang ngaturaken sungkem pangabekti mugi konjuk katur wonten handhapipun pepodo Kanjeng Eyang. Yo ndak trima kanthi lega legawane penggawe ora liwat puja pangestuning pun Eyang uga tanpa nono ger wonten iki sewu kapundi Kanjeng Eyang. Siramu prapteng leno tegese mati mongso karo sapa nak ya dialah boten wonten malih Eyang ingkang merjaya kaliyan kang putra wayah pun Bama Narakasura boten wonten malih Eyang kejawi Adi Antarja Eyang. Lho Antarja mateni siramu perkarane apa? Boten wonten malih kang putra kepengin sanget palakrama lan putri saking ing dempok pertapan Cakrawala putra-putrane kang Reksi Begawan Dewa Kartika ingkang asma Endang Kencana Resmi Eyang. Lho lah kok Pancawara sababe apa? Antarja menika inggih bebloken anglamar ingkang ngresakaken putra-putranipun Kanjeng Paman Harya Janaka ingkang asma Bambang Wisanggeni Eyang. Iya kok ora kersa ngalah. Mongko si Antarja iku kepetung dulur kang anom. Kok banjur siramu dipercaya iku? Wah mboten ngoten niku sing kula pikir mboten rumangsa ngoten kula mriku gawok kan Antarja. Gawoke apa? Kula pejah dipun sumbari. Bama aja cacak siramu menango mungsu karo aku. Eyangmu Nagaraja kongon maju tak sembure. Oh lho iku Antarja sing ngono. Wene iki gawak karya tak patenani Antarja kepak. Wangi nyombari karo aku.
Sujono semuning driya wong anom gayo kalungitan. Wah, Antarja rupaniki won inggih Kanjeng Eyang ingkang putra wayah pun Antarja Eyang ngaturaken sungkem pangabekti mugi konjuk katur wonten handhapipun pepodo Eyang. Yo ndak trima kanthi legawani penggalih ora liwat puja pangestunipun Eyang enggal tampano sewu kapundi Eyang boten ngatenipun Kanjeng Eyang Sanghyang Nagaraja kenging menapa Eyang panjenengan dalem bengok kan ingkang putra wayah pun Antarja. Wah aja katik mukir wani nyumbari garipun Eyang. Ingkang sumbar menika sinten? Siramu nyumbari karo aku. Menang karo putuku Bima. Mbok percaya. Aku mbok elok-elokno. Aku mbok sumbari. Ingkang sumbar menika sinten Eyang? Kula menika mboten tau sumbar kaliyan Kanjeng Eyang Sanghyang Nagaraja. Aja mukir wae. Kon anake wong ga iso basa ya. Kon anake wong gending ya kon. Anake Werkudara andi sumber sita ya. Maneni karo wong tuwa. Ingkang wantun menika sing aja mukir wae. Yen pancen nyata siramu sumber ngadeg kok kanane. Tak ungklek-ungklek kon. Wani mati pangrung-rumeng wirang wangi. Waras padha sumambene ngeblataken juru bekah langgeng. Ndak jabel basaku Kanjeng Eyang Sanghyang Nagaraja. Iki dina aku mamungsuhan klan putu. Mbahne kok melok-melok. Apa pancen nyata mbahne iku kena digunggung karo anane putu. Sing sumbar karo Kanjeng Eyang iki sapa? Siramu kena obong-obongane Kakang Bima. Kaya-kaya simbah ora disebut wakaparat ndak tebak bun-bunamu ontak nyawamu cepot Kunarga. Wangi karo aku kaya.
ora duwe daya kekuatan apa. Kanjeng Eyang Nagaraja tega karo aku yo Eyang. Nganti aku mbok gelut-gelut, mbok kemah-kemah. Aduh. Kaya-kaya ora bisa tangi. Aduh. Lorone. Kanjeng Eyang tak sembur ora tumomo. Aduh. Mati mbok menawa. Gloyor-gloyor. Tanane sang Antaja. Sinaren dan kemah-kemah dan gelut-gelut. Kalian sang Hyang Nagaraja. Dan Ki Patarata ana ing Buntara. Kaya petik kedhapra alun. Gloyor-gloyor nyetak. Gloyor-gloyor kula. Batose sang Antaja kok kebangetan ya. Kanjeng Eyang Nagaraja diwaduli karo Kakang Bima. Kok iso kena ya diaduli sing ora-ora. Kaya dudu watake wong tuwa yen ngono. Menika batase Antaja. Sanalika kanane Antaja bangok-bangok dhateng Kanjeng Eyang ing Kahyangan Saptapertara. Sinten wonten ing Saptapertara Sang Hyang Antabuga kanane. Sanalika Kocak Jayalindri obah gunung pragempung. Gunung segara Kocak jagate tengah. Ngantos genjot wonten Kahyangan Saptapertara. Sinten ingkang mencolot 1000 lintar Sang Hyang Antabuga. Ger, utuku ana apa nek ana apa? Utuku Antaja Lindhu Segara. Ana apa nek ana apa? Kok banjur ngontakno ana ing Kahyangan Saptapertara. Siramu kok kaya-kaya binju tempeh lonjo memis. Nganti rerewe ana apa nek? Antaja nuwun inggih Kanjeng Eyang. Ingkang putra wayah pun Antaja. Saderengipun matur Eyang. Ingkang putra Antaja ngaturaken sungkem pangabekti. Mugi konjuk katur wonten handhapipun pepodo Eyang. Yo, ndak trima kanthi lega-legawane penggalih. Ora liwat puja pangestunipun Eyang. Enggal kampanono. 1000 kapundi Eyang. Siramu kaya benjut kabeh kenapa?
Ya dialah. Kula menika memangsan kalian Kakang Bomo Eyang. Lho, ambek Bomo kalah. Boten, lah kok benjut. Menika wonten ingkang jampan, boten wonten malih. Kanjeng Eyang Sanjang Nagaraja Eyang ingkang gepuki kalian ingkang putra wayah pun Antaja. Sapa? Kanjeng Eyang Nagaraja keparat. Wong putra kok bandem mbah niku melok-melok. Apa bener kok ngono? Nggih Eyang boten lepat. Kula menika dipun ajar kali Kanjeng Eyang Sanjang Nagaraja. Nagaraja wani ngajar karo putuku. Wene nggih mandar-mandar menika sumbar kalian Kanjeng Eyang Antabuga. Kaya apa sumbare? Aja maju Antarja musuh karo aku. Kon gak menang musuh karo aku. Yen pancen kurang percaya, Eyang kon rene. Tak keplek-keplek nih Eyang Antabuga. Sing ngomong ngono sapa? Mboten wonten malih Kanjeng Eyang Nagaraja. Karya tak batintel. Iki mbahmu sembah keparang. Antabuga. Yo, Kakang Nagaraja. Ana perang warna-warni, watek kira gontor tarung. Cipta Indra Brahmaraja uping geni ngawat-ngawat sundul ngangkasa. Wah, kurang ajar. Kakang Nagaraja. Yo, ana apa Adi Antabuga? Reka iku aja kaya mengkono apa Kakang. Kaya-kaya ora iso dadi wong tuwa. Arek musuh arek. Putu musuh putu. Wa banjur iku wani nglagel karo kanane putuku Antarja. Mandar-mandar reka sumbar karo aku. Apa pancen iku tumatrape wong tuwa? Melu celeng keboloten gabuh kang lelatengen.
lan anane putu. Yo, yen pancen kaya mengkono, aku ora luput. Sing luput iku putumu. Merga apa putuku? Merga menawa neniti yaiku ature anakku Bama Narakasura. Kono nyumbari karo aku. Yaiku utumu Antarja. Wah, aja kate goroh karo aku ya kowe. Rikaya nguni nyumbari karo aku. Antarja, aja ciramu sing maju dados 100 kon gak menang musuh karo aku. Yen kurang percaya eyangmu kon maju, tak ukrek-ukrek. Iku sing ngomong kuwi sapa? Antarja sing ngomong. Wah. Yen kok mengkono, siramu iki dina beguguk mutawaton bondang sing tanpa serati. Iki wong tuwa musuh wong tuwa. Putu musuh putu ayo adu jepreting kolit. Tosik bebalu wapak bandut ana ing mbut maniru kok keparatku. Ya.
Antarja. Yo. Yen pancen rika bebela karo Bima Narakasura. Samestine aku bela karo putu. Tampuk arus padha lungite. Padha kadigyan. Sang Hyang Nagaraja kalian Sang Hyang Anantabuga Kocak Jaya Lindri obah gunung pragempa gunung Yus guru kocak jagat wetan ngakak ngontakno ana ing kayangan jonggring sapa Sang Hyang Girinata ngajaraken dhateng ingkang Raka kebayane langit ya juru basa ing Suraya Kakang Kaneka Putra panjenengan bal kula aturi ngandhap wonten ing Recapada wonten Recapada wonten ingkang sami andhom yuda panjenengan kedah ngrapih Kakang iki karepe dhewe tak kaya apa wong putu gelut padha putu kok mbahne melok-melok iki karepe apa Eleren ora leren tak bandut ana ndut malih kaya apa kedadian karo Hyang Antabuga nuwun inggih bakulun ngantos panjenengan dalem kleken Sang Hyang Kaneka Putra ngrapih anggon kula Pancakara kula percaya ning adi Sang Hyang Antabuga wagligen kula pejane Kakang Nagaraja iki karepe ya apa karepe kono putu duwe perkara kok mbane melok-melok iki karepe ya apa karepmu kula menika dipun sumbari kan Antarja kula menika dipun sumbari kalian Kakang Nagaraja ora perlu si Bima Narakasura iku goroh Antarjayagara isi temon iki wong tuwa diobong-obongi putu kenaya jek temon iki lajeng kados pundi kleken aja melu-melu bali ya menyang ing Untara Segara ya kayangan Nirawindu la dening Nagaraja bali menyang ing kayangan Nirawindu Antabuga bali ya menyang ing kayangan Saptaperta bocah iku ben dijarwani karo si Begawan Dewa Kartika lantaran putriku ndarbeni panyuwun ngono kowe iki goblokmu wong mbahku banjur gelut karo baik karepe dhewe kaya apa iki wah ya nek ngoten kula tak pamit wis pamit to kowe iki urusane Resi Begawan Dewa Kartika kaya apa kedadan kono kene
Sang Hyang Dinatara Dewa Yobata Antarja kawan Duma Narakasura iki dina ana keputusan saka putriku yaiku Endang Kencana Resmi ndarbeni panyuwun Go Sang Resi nyuwun bebana menapa ingkang sinuwun nuwun nggih nuwun bebana menapa menika ngene sekarone bae Pak Jarwan putu yaiku anakku kersa dipara krama karo sapa bae waton kudu isa nggawa sarana rong perkara sisane kudu nggawa yaiku pusaka cakra iku kaping pisan. Lah dene kaping pindho kudu iso nggawa cupu manik sing gambare jagat. Iku panuwune yaiku putriku Endang Kencana Resmi Keladiawa. Matura ya Gatya Antarja karo Bama menawa sapa wae sing iso nggawa sasraning pusaka cakra kawan cupu manik sing gambar jagat buru iso nggarwa kan putriku Endang Kencana Resmi wone nggih kula pun pamit ora upayane kahananing cupu sak kanane menika wah kaya apa kedaden kok mengkene iki. Kados pundi perang menapa sampun dipun terami lan Resi Begawan Dewa Kartika aduh Dik kaya-kaya ora kasembradan Dik maksudipun kados pundi yo yen pancen para guru ngerteni ya Dik yo putri saka ing Dempok Pretapan Cakrawala
putra-putrane Resi Begawan Dewa Kartika kang asma Endang kencana resmi duweni penjaluk adi wonten panuwun menapa perang ora ana maneh sapa sing isa nggawa pusaka cakra lah mongko pusaka cakra kuwi sing ndarbeni Kanjeng Wa sinuwun ing negara Diwarawati Kanjeng Wa Bathara Kresna mongko Kanjeng Wa iku Bathara Kresna iku yaiku wong tuwane Kakang Boma kaya-kaya tangel lamun kaya-kaya Yayi Bambang Wisanggeni iki lah banjur nomor 2 Cupu Manik sing gambar jagat ora ana maneh mung kejaba ibune yaiku Kakang Boma Narakasura Betari Pertiwi yak ndi iso kasembadan anane Adi Bambang Wisanggeni iki keladialah lan iki ya napa niki yen kamu ayo sowan menyang ing ngarsane Adi Bambang Wisanggeni Lokasuta ayo Kang Adi dienggalno sebo ana ngarsane Adi Bambang Wisanggeni Gatotkaca ewuh kaya Antarja inggih ugi ewuh kaya kaya-kaya ora diterima lan Resi Begawan Dewa Kartika lantaran sing ndarbeni Cupu Manik gambar jagat Betari Pertiwi mongko Betari Pertiwi wong tuane Boma Narakasura Kanjeng ibune lah dening pusaka cakra menika andarbeni Sri Nalendra Bathara Kresna yen kaya mengkono cabar penggalih Adi Bambang Wisanggeni sanalika Antarjasa Madya ndlesep ana ing Buntara Gatotkaca jejeg Pertiwi ambal kaping 3 mungging dirgantara Padha
Sauntara yaiku suka-suka tegese seneng-seneng. Oh mitramu rawuh kabeh kakek-kakek amu. Iya Makde, banget matur sembah nuwun Makde. Kerawan kan mitra-mitra kabeh ya Makde. Iya tole kangen karo awakmu. Iya Makde. Winginane pentas nok profesor ya rawuh ya Makde. Iya kakek-kakekmu ayo mitramu sing setya. Iya Makde ayo. Ya iku gawe gending-gending apa ngono Makde. Sakno dalange Makde gak sok rokokan.